Alhamdulillah wayang Semar semuanya udah mulai jadi. Nih barangnya. Nih. Monggo sing badhe pesen malih. Semar semuanya siap. Ya, tatanane pun. Lae Bagong Petro Gareng Bapak arep pindah nang Surabaya padha melu Rangger. Engko bulan ngarep padha nyusul ya anak-anakku punakawan ya. Bapak Semar Evaya arep pindah menyang Surabaya. Engko padha melu ya le ya. Nggih Kang, nggih Pakde. Nggih, iya engko padha melu wae. Nggih. Bentar lagi meluncur. Terima kasih Mas Henry sudah percaya dengan kita pembuatan wayang kulit. Pokoknya tetap semangat. Semangat, ben rezekine tambah banyak. Amin.